Aja lali di subscribe.
Akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba gawetan perkara setitik digawe persoalan akhire deno dedo pegatan mula gak koyo rabi oleh dhewe ala tanpa rupa pokoke nyocoki pikire sebab wis dipikir tak durung-durunge cokelan miskin iku wis derajate cece maneh wong rabi tangkepan jam 2 bengi digawa nang kelurahan lanang wedok dijaluki penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe tuwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejarahmu mono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali ayo cak kena dolenan Bas so just temenan alah gawe dolenan nyet-nyet punyet beranti ono bebek pinggir kali nyocore berase wak mantri tituwit gondol iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tau dikramatu dadi arek lanang mesti ngene sak sapari ku sing disemoni kok arek lanang tok lah kok arek wedok-wedok enggak arek wedok-wedok iya entenono dilungkas tak buntelno tituwit damar mati mulia siti mangan jeruk bagong mati damar mulu nang kayangan Semar Petro wono kawan arek wedok
Ati arek wedok. Waduh kena sasaran aku rek. Jare arek wedok-wedok, kok sing nom-nom tok sing kena sindir. Lah wong tuwa kok enggak. Wong tuwa iya dilungkas. Tak gekno sing rada nyemek-nyemek. Cekap semanten cairan kula cae mboten borong geredo. Mari sing gawa iki. Gawa buku keran. Nota utang lho. Ora apa sih kok nota utang. Nota utang kok sampe embung-embung ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebek-bebek. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mangane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyondro wong gak gelem ngoco kupinge. Lah, kon niku lha potonganmu lho. Kon niku ganteng ndang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba. Wah, omonganmu cerekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek ewak ginten iki ta. Oh, lha opo? Ngelamar apa? Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasib-nasib. Wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho anak ya nguli. Ayo tak tambah nemen. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Mantri kehewanan. Mantri perkewanan. Iya. Oh, kon iki gak cocok ri. Lho wis gak cocok ya. Wis cocok terus iki kan. Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta? Oh iya klambi putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Kan kaos kaki dikapur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mental kuat ngono mesti mempelajari apa ae lak tercapai. Waduh rambutnya dipiyak ya. Rambutnya kan dipiyak. Iya tapi peplek. Iki cewek biyen. Rambutnya piye? Lho kok jelantar ya ri. Rambut. Kok jelantar iki. Jelantar, wong stenpet kok jelantar. Temenan ta kon iki? Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon ngerti sih ilmu hewan iki? Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Kira sih jumlahe kewan-kewan iki sih. Oh, akeh kan? Tuh, temenan ta kon iki lho? Iya, Ruh. Sik, wedhus iki aja wedhus iki. 35. Kira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok mari nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku tak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta, petang macem. Ciri khas dhewe-dhewe. Oh, ciri khas dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ana sing kewan iberan, Iberan. berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Kewan sing gremetan. Lho, ono keran. Nek kewan sing iberan iki? Iberan niku kaya dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Oh, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situ loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi, berangkang, kebo berangkang. Iya. Anakmu cek tasmu den lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa?
Akeh. Apa ae? Kelabang iku ngremet. Oh, kelapa gremet. Iya keluwing. Gremet. Kacing iku ngremet. Ya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok ya ngremet. Ala apa tanganku gremet iki? Ah, lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawu galing. Apa terus? Wah, lah ana wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mono nek wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jange nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan Apa? wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omongnya aku ngerti. Duh, semut iku padha menungso iso ngomong semut. Ora omonganmu kok semut iso ngomong ya Lho, apa iya, semut? tak kandhani. Ya apa ya? Dewa lah gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya, apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bentukan sirahe duk. Terus Iku balik. takon. Iya. Takoni mesti ngene. Ya apa? Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku kon niku. Takon sing genah takeran. Saiki aku takon ya. Iya ya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat? Utawa dibutuhno ambek Bapak dokter. Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat iku. Iya. Tawon. Lah kok iso takon? Lho iya, sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lanane tawon iku ana entupe keran. Ngono. Dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe Mesti ana madune. temen takon. Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Nah, kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking dah. Iya, lantup iki. Kalau entup ta. Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Sopit ya. Sopit iki. Iya iya iya. Dadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iki ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere amba. Kan gegere iku ana lemine. Oh, dadi Gendong lemi. dadi piting iku gegere amba ana lemine. Iya. Saiki aku takon ke dadi asimu. Enggak. Lah pamanmu gegere amba kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lak Iya tak jawab. Anane pamanku gegere amba gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Tadi sedot bebekmu. Kon mari Kon mendal. kewan malih nang paman-paman. Kon mari mendalang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begaca sugih? Iya, lahir procot digawani oma mbek makne. Iya. Mangane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Heeh. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah, saiki tak jawab sik ya. Iya. Aja ate takon niku. Gak apa? Kon mesti tumut kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh. Bekecot iki gano. Lah ya apa? Nah, iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecot iku budal transmigrasi. Iya. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabnya kok omahe digawa? nah, anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Ora apa kontrak omahe bekecot. Kok kon niku? Nek mlaku. Danane digawa omahe iku lak wis jambek iku konang iku lho, Kra. Alah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, tadi ketok konang gawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok gawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantungnya kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu. Lah apa sebabnya kok ada tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penak amun. Ponakan. Kupingmu silir kon iku. Loh, Sari? Lho, Sus? Iya, kok sampe lho kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kuwi. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok. Loh, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi kelambe luru kembang boreng. Pingirane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemi dibedes. Atau arek kan niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kan niku lak terhitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukur sing Lah dibela. ngono ne sik kedhen kuwi kok pancet coklat ta. Karepku Sapari tak kon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tau dikedik traktor. Cak, sampean saiki nduk endi nyambut
bedhe apa? Gak ireng iki nyelang kulit. Oh, aku ndelok Cak Supran iki kuning. Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuwi. Kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, untumu kuning. Untu. Oh, nggih patik, nggih patik. Patik mare koyo Maryam mulane. Sabari. Iya. Aku pengen tumon sampean. Endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagian nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan iku golek. Iku duwe pen iku. Masalah Cak ojo lara di sampean yo. Gak tau lara. Sampean wingi lho. Iya. Nah, kok dong kloso. Niku ta sampean. Niku kumat gendenge. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, udan iki lho, udan gak kloso iku ngono payung moto iku. Oh, payung moto. Katoke kaya kloso. Heeh. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge kan kedian Cak Supran. Kedian ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngelokno kancane tas ae. Nek walang tok. Walang tok kadal doyan. Ngene lho, keran ya, ambek iki ambek pon aku ya. Iya. Nggono embong aku tak mulih dhisik. Alah, kok nggone kon niku dadak ngelokno kancamu kon tek ngamik kurang gol. Nanti kok ngene aku sedih ngene lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku jenenge. Duruk isa ta? Iya parikane ijo-ijo, molok-molok. Underwak ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere kok gak apa-apa walking lho. Oh kene kata ijo-ijo, mulu-mulu underrock ngene. Tutuk Cak. Ya Pak. Aku belajar ana ngedung ya Ngedung jajuli. Nek gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh ya. Kan biasa lak iso kan ngedung-ngedung kan. Oh ya. Masa kon kalah mek petikku kan. Petik wis ngedung. Petikku ku wedok nek kepethuk jagung ngedung. Mari kon jagonge tekan demak. Tarik kene ulangan lagi. Jajuli. Ayo jajuli ya. Ngedung ya. Jadi teman. Syukuran iki lanang mburi aja. Senengan. Diangkat. Ayo amin ambek aku. Kalau dabukan kan. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho apa sih iki awake kuruh kaos iki gedene. Koyo gawe sayak. Kon gawe sayak lho. Sapari ambek cokran wis jelas. Bendino kok nek muruki bojoku kok tak kok tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek iki. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Kepengin kesenian Jawa. Kebiyen iku antuku iki, antuku. Antuk apa sih? Antung. Antuk sing muruki lho sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Atuk gak iso. iso. Gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mangkok seret tenang mergo sego jagung gak dodos. Sis. Hatiku gak enak. Bojomu ta? Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya apa iki klambi kene gak selangan ae gak ngono. Temenan ta iki bojomu? Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa?
Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis kon jaya apa nyengkreh. Mulia ae. Ya Mulia, mulia. saya nyengkir ambek aku kan sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Gadekno celono niku ta. Gadek kon iku nyekel lho ben ngono. Nek kupang gak ono tampar elek-elek. Gaya apa? Ilat ku tak. nalar lho. Iya bunuh diri nang. Mulai. Mulai ambek aku, Sis. Ya, Kamu kan iki. Ayo mulai ambek aku. Cek gak tuman. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis anjlok. Mulia. Lah Kali surupe iku. gak usah muring-muring ngatasi. Iya, Karek sak gongan tok ae kok. Omonganmu gak murang-muring wong darani bojo pengesane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Alah. Tapi gak re, cak sapari mangate gremet barang lho. Iku apa? Namane. Wis nek Yesus kon. Ayo, Mulya. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan Ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat. Nek kon lelesi, jagatmu tukut dik kon. Sapa kon kepingin tak balekno nang gaman kelanggengan akon. Kon Sampai di situ. kon iku dadi apa kon? Balekno Wis ayo nyengkir. Ayo, nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyengkir dhewe bojoku. Awake bongkring. Ngabah gongkreng dhewe. Kayak klothok tawa. Bojo nyengkir. Arek-arek nyengkir. Dadak dirubung laler. Aku nek ngrasakno bojo iki suwe-suwe tak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mule, roro teko kulon wis kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Gak katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngono lara-laraan kono. Lah apa kebuak iso larangan aku. Ngawur ae kon niku. Kok iso ku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut rauto ku lho goleki apa? Lha asale rauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak iki bingung aku rene. Lah apa katik mulih? Lah gak mulih apa wong duwe rompok rene. Ngerti nek duwe rompok. Ngerti, Dik. Yo, bar kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kalau bakule. Satu tikus piti lah kuwi mang bakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit prosoku lho. Dek kon gentorok. Dek gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok ki lho. Padahal kaya ganteng-ganteng ah. Lho nek prosoku gak ganteng. Iling-iling irunge sak kentongan ngono wis. Arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kon niku. Mas irungku gedhe ngene kon nyesra ya. Oh, apaan kok? Kadung wis jan
dadi diapakno. Wah iya sampe diwurungno. Nek nyacak wong tas ero gedhe winginane jawal-jawil tak sakno apa ora takno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Eblas. Apane? Kaya arek enom ae kate ngomong ngono. Gerang wis gak ngono-ngonoan gerudak-geruduk nang wis. Bolongan kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karo-karuan kon. Temenan gak karo-karuan model gak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing jarane bojo. Bojo tembusane apa? Bojo kuwi bojokan. Siji balik garwa. Garwa sikarane nyawa. Siji balik garmun sikarane timun. Oh, ngawur ae. Nek awake dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojokan. Iya. Ya wis ana ngono bojo-bojokan ae. Nek Mantap. kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho. Gak ngono kok kober-koberan dibilang rek. Kan iku rumangsamu ya apa bare aku ndelok apa kon bare aku iki. Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot balik kon iki. Saiki Ngerti ya lho kon iki. bojo. Kon ngono ngerti ta? Apa oh? Derajate wong wedok ngono swarga nurut tenan kok katut. Kok iso iki lho. Lah contone nek iki ya, iki tembung sak upama. Lir tamane, asung lilo akeh tumane. Tembung sak upama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik kon celukane Bu Carik. Lah nek aku nyambut Saiki? gawe water ledeng celukane kon budeng. Opo kok iki? Tapi entah jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek sekin bare aku lho, tonggo pati kerintik iki tonggo. Ngerti aku. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tonggo cidek, wis ana paribasane. Gesek ana mripate. Cagak ana kupinge. Hol. Rontok kok sebelah iki kok ngono. Wah, ajane kok niku. Ngerti ya? Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kan. Temen pisan iki dadi bojoku. Menesuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa iki kon aku. Oh, kodokno. Sampai disemoni wong koyo ngono iku, ndodono ya iku. Lutut-lutut apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampeyan iku lho sakmono. Ara lek ngancam irung ae. Ngono kan bisa gelem ae yoan. Kodokno. Wis saiki ngene ae, tata kerba ae kon. Tata kerba ae wis aku rumong Ya, saiki kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono ae wis. Dhewe ngono ae wis. Lah pancet bulet iku, urat maneh jenenge. Lah ya mumet. Ada kon niku. Ya enclak salah situ, aku wis pegel bendina awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang sik ya. Kon wong wedok. Wong tak tunggu iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis ngono omah iki. Omah iki ngono wis. Aku tak ningkri ae wis. Ningkri ya. Ya wis. Hati apa iki? Ya, lah kok bekecot ngono omah. Oh takno ngono omah iki. Peken. Iki lho, bawa niki. Apa? Sepatu karo sese. Ya puramu. Gara sial kekiran ae. Aku tak ningkri to kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho, nyangke ngapa iku? Oh, kok kertas tok iku. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi ya apa wong bendina manasno ati. Enak urip ijen. Niat becak ta niat turu lho. Mosok sedina turu tok iki gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak sing ngenyang belas sing meng. Sampok deret-deret ngetan kono apa? Apa ngabote ra becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Siapa gak ngono wong becake tambahan men tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah ku. Mbah Pak aku nglakono becak iki sesuk tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak le cuwek.
Sering sih punang itu. Eling. Siapa sih? Zaman biyen iki kok. Garingan ya? Iya garingane dimut tabuhane. Siapa sih pamane? Parikane ya apa monggo? Parikane ya. Ya. Taro derung jem. Enak iku. Ya apa? Entak bang gak cocok. Ya apa? Ganti kernet aku. Iya. Siapa sih? Ini. Ya apa rek kaitane mare. Iyalah tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana moro. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dung dung mendeng nelung nang. Kula ana sego pecel liwat utango ya, mek luwe ta wetenge. Enggak ono maneh, ngopi ngidung ada umek kae wong. Siapa sih? Titi aja apa sih? Wong api-api kayune petek wong diopong jano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono kok. Kowe nek lho jare kon becak aku saiki becak kon ndelok maneh sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Si enak suarane. Mesti suara lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansa bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masa apa nih? elek kalale. Wong suaramu Wes wong suarane dicemetno karo banyak iki suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho kan. Masa penumpang kok ngono. Iki lho. Lha iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku yang melu. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Kalau takono. Melampat aja. Nggih melampane. Ya mlaku wae. Oh, menapa aku menawani penumpang? Teng pundi to ning? Kula. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol waduh. Mbok sama nampil ikan bandeng napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan tongkol mboten enten. Lha ya napa sih daerah lar niku lak ikan tongkol? Oh, perak niku ah. Daerah iku kuwat ta sampean? Gak kroso. Nek rono ya golek sepatu sing pernah ya apa telumpah ngene. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapi tok lho. Piro-piro? Lek gak gelem aku sing ngono lho. Oh, aku ngatak kae ngono. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing rika? Oh, mriko larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta. Nggih. Sampeyan kok palu dhisik. Ayo tepak sing jahat iki ya. Coba tepak jahat mas. Penumpang apa iki jahat iki? Tawan ana sing bener iki biasa. Ayu ini wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho kartolane lho sing marahi. Sak temene pinten ya anu? Biasa. Biasa. Pinten? Pinten biasa? Lah kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya sing blero kabeh kok. Pun 1000 mawon ning iki mriki ning. Alah pun biasa ae. Kulo niku biasa Pak becak ndek mriki. Pinten? 50. Lho. Numpak becak 50 mau aku po. Numpak becak ngenyang-ngenyek. Lho, menyang 50 dadak terus mlaku glendhek lho. Apa? Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, anjen arek lalatung golek-golek. Iya panjenengan arekku golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, iki lanang iki nek gue iki. Ya. Iya lanang. Buru-buru lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose. Anu lho. Kaose. Kliru kabeh aku. Wong Sapari gak nonton nduk kene ora riyae. Sapari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur cek becake. Nggih. Sampeyan pretel ya? Kok ngomong kan niku. Sampeyan takon sinten pun ya?
Kira mlaku-mlaku. Oh, mlaku-mlaku tanpa becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepethuk cacane. Ri, kono melu Ri, kono nonton kono Ri. Iki kanca sampean. Nggih. Mari kowe itu lalu. Iki ado cedhok kok ngelirik ah iki. Iki gak ngelirik teko pabrik goblok. Isalah kaitane ngilinge miring ada. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Sampai sampe arek ngelirik gak kero kok. Keputran tunjungan pinten? Anu di charter apa? Wis tak charteran jam-jaman. Biasa Dik. Wis digawe ijiran pancalan mau ngono. Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane, Dik. Nggih. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh menjamin tukang becak pancalan niku. Ngoten nggih nurut mau. Pun 3000 ya. Pira? 3000. Wah, wis. Saya karo geret-geret ngono. Mun karek geret. Lho, ana sing digeret. Napa? Laran pasar itu. Mboten mbek geret sepeda motor. Kak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune aja banter-banter, santai. Oh santai. Iya. 3000. 3000 wis, dadi wis. Wis kira wong ngene gak iso bayar paling Lho, mungkin ngenyek. terus melayu balik. Ngenyek. Ya apa? Aja, moten Iya. aja. Moten aku mau. Tak ndak sewu gak gelem. Gak gelem ah. Lho jane aku semeneng niate bejuk. Kan Pak. Pancene apus-apus tok wong ketara nyang rono iku lho nyantretes. Nyantretes. Aja, Nyantretes manane aku gak ngumut yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak motor. Padha ae gendenge. Paling-paling mudun wis matur nuwun. Oh iku menawar iku. Menawar. Saking kacamata ireng ya. Wak koyo ronde sewani. Ronde tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nandar ditut lho. Oh, anu ngetut arek wedok ku mang. Iya untuk arek wedok. Ayo. Ayo Arek ditut wedok ayo. mlaku ngetan, dek mlaku ngetan. Heeh. Ah ditutno. Aku mang centel yo. Yo. Ayo ditutno. Ayo. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih kan Pak becak sawangane. Ya mesti kula mlaku kadang ilang apa sampean? Lah lan apa sampean nyemoni? Ya sing temoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep becak strume. Iku yang ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen saya tembun iki, Dik. Kula Nggih. sing teng jalan Kantongkol. Nen? Kantongkol. Sing digoleki kok gang iku tok. Apa sih? Mboten ngoten iki kan dorong tah napa. Soalnya jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Dik. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok, Dik. Mboten tau kepethuk sepisan mosok kajeng merengut mawon. Oh nggih, jenen saene. Nggih. Kepangaken. Nggih, sinen. Kula Nggih. Tini. Oh, nggih. Aman sinten nggih? Kula ta. Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, cawar. Nggih, sampun iki. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan iki nate mantuk ta niate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Kunjungan mawon. Oh ngaten ta? Nggih. Jane kula wau ket wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semret tekun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Ya napa? Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampeyan. Sampeyan semret tekun nem. Oh niku. Dulu Apa asih? sembarang wonten sik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tang mriku. Lan apa? Delok wong tuku. Kok sampeyan niku Alah, jangan beke ta. lho iya ta. Encip-encip apa-apa. Wis ta, sampeyan nek delok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 22.000. Pinten ta sampean? Lho sepatu ana sing regan 75, Dik. Sampeyan kuat ngombasaken. Lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tak papat kae iki. Sing didodono kok rombengan. Tuku anyar gak iso iki. Sampe nak kandhani. Nggih. Wis ayo melaku tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampean belanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose Nggih. utawa Kok pinten? lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Uangnya mana sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayaris. Saestu nggih. Iya. Mriko ta? Wis rono wis. Monggo. Heeh. Lho. Saja. Wis.
Lah apa becak peno kok jegur nogot. Oleh nginceng wong sirsiran becak kejegur gon. Manyen aku mau ketepaan iki Mas. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah arek wedok mang keblobok lah padha gelem diaret-aret. Iku gendeng kok iki. Penyen arek wedok mang Bu, panjene ya ketepaan. Ini rada lutung ya. Iya lumayan iki. Cuma ya kok iso kena munawar lah ngono. Dijak untuk enam apane? Ya 6 itu. 6 apa? 6 iku naam iki lho. Apa itu kok apa ini? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Panjene iku tukang koyak kok. Minta ambil aku. Sopo jenenge Munawar? Munawar iki. Masyaallah, kabiyen wis suwe. Lho, tau kena ta, Bang? Tahu e. Kena piro? Kena. Mbok iku sabune. Lali aku. Lho, Kena rene. lah peno Isa, arek iku golek pedhuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, Arek wedok mang, pek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu. Ngono ya. Iya, yuk. Ayo cikat ae, karuan. Bebas, duwe bojo kan ditata, lan kecak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Oh bujang wis keturutan sembarang Ustaz. Masih masak mangan keturutan. Wis goreng ya goreng-goreng dhewe. Pinyuwak empal ya ngempal-ngempal dhewe. Pinyuwak endok ya mulane. Wah, kesempatan. Waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sopo ngerti? Ya ono rezekine awak. Enak. Lho, arek wedok. Siapa? Ati sumpek-sumpek. Arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iki Dik. Bisnis ngono Dik. Apa Dik? Benar Dik? Kula ta? Iya. Kula. Iya. Ajeng ten Jakarta. Wah, roke kelubuk. Apa Jakarta? Kacau keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon melukai atiku lho. Temen. Ampun semerap nek sampean iku ngomong temen. Mosok sampean iku mbejuki. Lah iya, soalnya ngene sih. Wong kon iku mang ijen. Upama kon duwe bojo, mesti ambek bojomu. Wong duwe anak mbek anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan nanti sih. Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene. Gak main ngomong ngene aturane. Wes geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu niki apa? Nun, Perlu niki apa? damel tontonan. Lho. Kan orang ajaib pek aku iki. Tak selamat arek gak jadi. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya ya. Kula Susiati. Susiati. Nggih. Kok kenal karo aku ya? Empun Sapa jenengmu? Baskom. Lho ya ngomong. Arek kok. Kok iki yo, apa sih kok kok jenenge Baskom? Jenengmu ngono Bajul. Bangka. Bantal. Kok iku masalah. Napa? Aja mesti lah takon aku gopo iki. Sinten? Bajak. Lho jenengku R Basman. R niku napa rombengan? Lho rombengan. Aku didik Raden R ngono. Napa? Maksude ya rakyat Basman. Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan anu. Dede. Lah napa? Ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiang bakul bakwan. Lho, Pak Umar ta lho. Masalah iki apa sih? Gak ngono, lah omahmu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Heeh, gawon kok kengking ngono. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, besok Bingung. cagak nek bingung. Ora kula cagak nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Podo aku. Mun nek ngoten lho. Wis ta podo berarti. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaikan kawinane. Netes arek iki. Masalah rek. Lho saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene agak no.
Kon adem sih. Nggih. Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku dudo, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok tekakno kenek, ya. Rokok entek sik. Lho. Lah, Rokok entek sik. Kon go duwe ya? lho. Emang lah kon minggat gak sanggup duwe blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Aku kan gak go sopake rambut goreng. Sopake rambut kan go. Sopak mboten enten. Emporo gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Sabu susur, iki ana dhuwit 500. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Engko susuke kek aku maneh, sok entek, ya. Tukono rokok perapatan kono. Enak omong mek rokokan lho, ya. Iya, tukono rokok. Masaken riyen nggih. Iya, iya. Parek, iki kok tombo iki. Pak. Mana sih lho sapa kan? Lho. Loh, Waduh, Mas. masalah. Pencam malammu. Wis biasa sih. Pirang tahun meno gak ketemu. Ono nek 6 tahun. Iya, nek ndi? Teko Hong Kong. Ya, Pak. Teko Hong Kong. Gua ilaran kono. Ngawur ae, aku lak anyar sih. Oh iya ya. Ya apa? Dari apa? Iya biasa. Eling jawane cek bucang-bucang. Iya. Ya apa sih tetap dagel ae kan. Nek aku ya cek dagel. Mesti pernah nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono karo tim-timan kono. Sekali nek kono gak ono ngetim kono. Iya. Pira? Wis rapi ya, nek pira? Oh, sing dhisik wis gak dadi sik kok. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Real iki ya. Diluk kenek, kali digawe kaku kenek. Tapi nek pikir aku tersentuh, masuk wedok ayu untuk putri Cina tak oret ningkri wis katan. Iya. Oh iya. Iya gak prekecek-kecek ngono. Temen wis. Aku mati bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Bojoku ya ngono. Oh, bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh, bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktian ambek wong lanang iku wis temenan. Aku gak iso 100%. Pokoke bojo marek bangsa kare ditoto. Ayo apa? Pokoke bojomu iku arek bangsa kare ditoto. Pasti panen pencet ae dilangis ngamati. Temenan. Ngerti. Kok ngono sih kok iki? Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya kok ta? Iya. Bojoku luwih ayu sik enom. Mas, Lho, sik, kene. iki lho rokoke. Iya, iya, Iya iki lho. Masalah. Aku rokok, Imam. Sak korek iki lho. Iya, iya, iya. Lho iki menang awal ya. Oh, delon bojoku. Sik coba dhisik. Iya. Lho, iya. Lho. Nang sik. Waduh gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringas-pringis. Kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak nek tangane wong liya iki. Bojoku tak cedekel ternyata. Dicecek. Le, ojo masalah. Ya oprek basemen, Mas. Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho, iku nang ketekmu. Apa? Lah bojomu. Lho gak rewek. Mulane teko iki ngono becocong ae ngono. Lho. Wis sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal bojomu. Ya apa? Oh iki ya? Iya, Dek. Oh iya. Iki lho. Jarene mantu kain. Kenal aku war. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok tak kelire. Pantes sampean nang Iya. iki. Kancaku sing mari teko Hongkong kenal aja. Kenal aku. Iki lek kenal. Hah? Metu ndon ndi wedhus potol iki, Mas. Masalah Apa? kepetuk cicang. Oh, kepetuk arek bangsa, cang kepetuk cicang. Aduh, warep lapo keluar. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lu gak ngecek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambute war. Iya. Rambut keriting lah. Lho nambune apa wae. Tahu aku. Peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iki sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Bojone biyen. Bojoku iki lho war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah. Ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Mesti ini anak rebi. Mas, saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya. Wis wong peno ambek aku ya dulu. Iya. Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih. Iya. Bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, lah gak saya pegatan. Lah wong lapo kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjot. Aku iki kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Ayo.
Thank you.